Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Dintani Mbak Isma, guys, yang jobo. Jam pira, guys, jam siji apa urung, Mbak? Oh, cek kurang, guys. Masih kurang jamnya. Mbak, matanya blur, ora sida turu. Nggak iso nek ditanggungan ini gitu. Iso turu, guys. Soalnya wis jajani anak-anak pemirsa. Jablas turu ora iso tangi. Anu. Apa jenit? Jajani anak-anak. Alah kurang ora iso turu aku. Apa gayir ya dihoyok kayak situ pura situ pura. Panas ora tahu iya. Semangat, semangat dan semangat hanya kita, boleh, hanya diri kita sendiri yang menyemangati. Boleh kerjaan. Andem. Yo. Di sini nek anu go payung. Go payung. Go banyu. Go montok. Go banyu ora kowe? Sangu gak nggawa. Sangu banyu guys, kok nek ketelak mboke nek anake ben tuku, nek mboke. Nek mboke ngalai. Anu ngalai. Kayak ngono ae. Banyu adem, banyu adem, Mbak. Soalnya itu anu guys, mboke engko gak usah tuku pengiritan. Sampai nek anake ya pemirsa ya, aku tak sandalan. Anggo jilbab kak, ben gak panasen kak. Nek ning guris nganggo jilbab ijo sedika TPN dingin lho. Kemang wis mampu rong. Ya iki apa ana acara anu pemirsa karnaval. Ya sini gak karnaval sih. Tuh. Nyemki nek alis jadi-jadian dibusak kena. Anu ana acara perpisahan sekolah pemirsa ku ning gone Kapuan, tepatnya ning gone Mbak Eka ning gone Kapuan kono lho. Lah kuwi engko akan ada acara koyo kirap alias koyo seperti karnaval. Beh. Pakai helm, guys. Dadah. Dadah, piye? Dadah, guys. Dadah, Om Tante online. Ngono ya. Ya. Nek gara-gara tak jilbab sing apik lah, ya anakku pakai jilbab. Ben gak anu pemirsa. Lah kuwi ana acara koyo perpisahan terus visi misi jadi sekitar kono bakal di apa mider ngono kuwi pemirsa ya seperti karnaval ngono kuwi. Ya nanti saksikan saja keseruannya seperti apa. Dan iki aku sama Mbak Isma akan keluar ke ndelok ning kono, muga-muga acarane lagi dimulai terus boleh gun-gun sing nyaman pemirsa yo. Mbak Eka berarti kena negara Mbak Eka sih ya. Ya kita langsung berangkat menuju lokasi. Cipuana sekali guys. Alok Topinan. Dapinnya Topinan pin. Oh, nganggo ilang. Ya, tak gelem. Oh iya, Den, anu Den, digowo misan. Paketan, paketan titipan kok nggone nggo Mbak Eka ya, diterno misan soalnya pengen nggone Mbak Eka. Iki ndek mau tak tampani Mbak Isma. Syukur alhamdulillah. Aku mangan lho, Pak kurir iki encah-encah, Pak. Ora gelem takok. Terus bingung ngono. Eka, Eka RT 3 mana, Mbak? Lah kan ora wong kene, dadi gak ero bingung. Lah untung anak dikantili, lene ora nganu ketelengsut, Mbak. RT 3 ngono Eka keluarga goblem ngomong ngono. Iki langsung mbok gowo. Iya. Iki nang timbang pirono. Harusnya di alamate Mbak Eka dadi nek wong kene jenenge Eka ki gak kenal. Iya, gak kenal. Dadine ya kondang apa ketelengsut ning gone wong nek nek jenenge wong iki Mbak ya. Ning kono ku yo bingung Mbak. Lagi wong anyar. Gak roh. Yo ora roh. Saulah wong enek. Yo terjune ning kene. Tak terno visi misi. Dikandili nomor gitu ya. Iya, nomor tapi ora tau WA. Tapi ora tau berkonfirmasi dan koordinasi. Ayo. Tapi aku roh kok Mbak wonge sapa? Iya. Kita sudah tahu siapa orangnya tapi yo wis. Pi wis. Rahasia. Apal merai. Siapa ya? Siapa ya? Oh, malah bedi pemirsa kowe. Peri. Ya Allah, kan kok leteh-leteh. Wong ki anggere dapat dijak ning endi wis ngono kowe. Lah wong jelas kan ora tahu
anu Mbak. Mbak Deni apal. Apa kirim? Aku nek jenenge Deni Isma gawenane anu tuku Shopee pemirsa makane nglotok wong. Dadi ngerti. Dari siapa? Wong ndi? Alamate? Ora sesok ta. Nek disampluk wong kok. Iki paket rahasia, paket rahasia. Anu paket misterius moro-moro apa? Paket setan. Lah misterius sik kowe. Nek misterius kan biasanya anu pemirsa. Iki aku lungo. Yo jelasno kok tak baper. Yo tak jelasno apa? Nek yo setan, ando setan iki ya Mbak Deni muni misterius sih. Sing hal-hal mistis kan yo berkaitan dengan setan to. Apa? Nek mistis sih. Misterius. Yo. Nek musik. Lah yo lah. Lah. Yo matur nuwun ae kanggo nganu sing wis ngekeki apa jenenge. Anu yo bakal tak kohno. Yo wong enak tulisane untuk keluarga Mas Godong. Nah dulurku dhewe, guys. Lah korupsi kok tak weno, tenang saja. Tenang saja. Langsung karo berangkat meluncur nek. Ayo ke enak musik lho. Yo, ayo ayo. Eh dadah nuwun, Cak. PR jago, Cak. Ayo, go, Cak. Wes. Elah. Wes nyampe, guys. Jenderal. Kayak seperti kurir. Ya, mana Budi? Budi entuk paketan. Paket. Kontakku nih kok aman kok ya? Alah aman kok. Mbak paketan. Hmm. Duh. Untuk terus kok bingung? Bingung. Untuk terus ya alhamdulillah. Wah. Wow. Ya. Ayo, kenapa ya Mbak? Astagfirullah. Halo. Piye? Piye niki jajal? Alhamdulillah rezeki. Wah, lah entuk pakete ya bingung. Kok entuk terus jadi Den. Aku lagi piye? Iki lah Den. Enggak entuk paketan yo kaget ya. Lah. Niki marani aku kok. Ayo sabar sesek. Ayo, Di. Ya ada ke Jawa Timur lho aku. Ya Allah Gusti, lah kowe ndek mangki engko ning kono tuku engko. Ngombe. Ngombe. Ayo Bu Ayo. Nah, wis mulai rawe pemirsa. Kita berada ning tepi jalan. Wong kene ra patek gumun. Merah heboh iki. Ayo Pin, aja anu Pin. Kalau anak macak Jenoko. Oh, kalau Mbak ingin nenek para yang ngidul, berarti kok ngidul di sini? Mbak, gue udah ngidul. Iya. Alex, ya orang lain. Bilang adik-adik SDN 2 Papua dengan sebagai ekstra kurikulernya. SDN 2 Papua adalah drum band. Selain drum band, alhamdulillah SDN 2 Kabupaten ini sering mendapatkan juara. Dan 2 Kabupaten melaksanakan kegiatan dengan bersyukur alhamdulillah berterima kasih kepada wali SDN 2 Kabupaten ini. Thank you.
Untung kayak mau gak melo, anak melo malah aku buat pay itu aku kan. Oh, dondermunya. Anak apa apa eh? Nah aku ni mau sak cerutan sak. Saiti. Cerut. Wah, langsung mulai. Kau lagi Saiti, trebenit. Nyok, uno tok lima tok bis. Lepas mumpung di dek. Cek mumpung teko kono. Anggitku tak kira aku pas teko kono atraksi tuing tuing jeda. Kira-kira dua bulan, saat cerutan di nanti jam 1 lho sampai jam 3 ngonangi ngonangi nyepas wongnya mau nyepas tapi tapi pas pas acaranya sekolah gak ya gak roh lho HP mulik lho sepure biring ini lho nyeloh pemirsa sak wan-wan yo sepur yo tulit-tulit ya Allah Gusti nyuwun ngapura wis dipalang sepure randang metu-metu ya masane tak sendelo sendelo ngaki ya wong kapuan metu kabeh wong linggo wong ndi ngono Ya, mau sarapan lagi ya. Aku nang nganu perpisahan sekolah kuwi lho. Yo. Ya ampun. Anu, meromokno. Meromokno sekolahane. Ya, den yo. Murid baru, cara. Yo. Didik baru. Nang lapangan. Wah, aku tewas heboh mangga sampe. Mulai ngetewange. Ora mangga itu lho aku dijak, ayo. Mbak guys mah. Wala, kono wis buntu. Aku tuh semule wong wis serah. Ki mau apa apa gawe konten? Oh, kaya apa kae? Tak kira madame yo jumu gamene yo bong idul. Yo. Pen. Rene pe ngajak yo. Gawe konten. Wes saya. Ayo wis pemirsa ngono ae konten ning badani wis mak iki mang. Mang ora mau. Untung mang mak e gak takjak yo. Lah yo mang wong tuwa dermunyah mat sang ini. Delok ta. Iya. Wala, wong e bot. Wis ngono ae Mbak Isma jadi pamit ya nek nek kelak lerone terus ngake. Terima kasih sih mesti rekomend subscribe selalu nyebut Mbak Dini Mbak. Eh saran semangat masukan kritikan matur nuwun. Tak tumen rezeki kita lancar diberi sehat panjang umur ya pemirsa. Mbak Dini Mbak Isma pamit cek kita Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai ngelaran wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.